masa lampau. Kita dulu macam-macam yang urusan segala macam. Sampai sekarang saya minta Kapolres semuanya tidak boleh turun campur urusan keamanan. Gak perlu diamankan, sudah aman. Ngerti? Gak perlu Kapolres, gak perlu Kapolda, gak perlu Kapolri. Ngerti? Gak foto apa-apa. Kamu orang jaga itu sana. Jangan pakai masuk sini. Tak kacur kalau masuk sini. Gak boleh sampai Pak intel-intel keluar dari sini. Kalau tidak saya abrak-abrik. Ngerti? Saya yakin rumah. Kalau di anak-anak ada saya yakin rumah. Nah. Saya minta dengan hormat, saya minta maaf kepada Habib Rizik. Saya terlalu menggebu-gebu bahasanya. Menyampaikan. Tapi ini demi kepentingan umat Islam sedunia. Merdeka! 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 Ini di dunia ini Indonesia dipermainkan sama orang-orang yang nggak bertanggung jawab. Dipermainkan oleh Tionghoa, Cina, anjing. Laknatullah alaihi ajmain. Keluarkan dari negara Indonesia ini anjing-anjing itu. Merusak negara dan bangsa kita. Kita Indonesia mayoritas umat Islam. Betul? Takbir! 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 Terima kasih dengan Habib Rizik. Ini suatu kenangan yang sangat luar biasa. Kedatangan beliau ini, saya walaupun itu buku, saya minta ridhonya beliau. Modelnya kayak gini, model biar aku diajarin Habib Rizik. Cing nak punya mani, anggap penuh saya gak apa-apa nih. Gak ada, yang penting kamu takut sama Allah, cukup. Ini sampaian Nabi Rizik bahwa kita tidak usah takut dengan manusia. Manusia tidak ada hatinya semuanya. Takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mudah-mudahan kita mendapat hidayah dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Pejabatnya mendapat hidayah dan kemudian semuanya seluruh pejabat negara Indonesia mendapat hidayah, mulai dari presidennya sampai bawahan menjadi hidayah. Saya keberatan kemarin ada salah satu lurah yang mendatangi kita bilang pakai perizinan dan pakai pemberitahuan. Tidak pakai. Ini majelis rutin tiap bulan. Tidak perlu cek, tidak perlu pemberitahuan. Maunya saya enak saya, mau apa? Tak berabrik sama saya. Paham apa enggak? Saya enggak ada yang saya takuti kecuali Allah Subhanahu wa taala. Ini saya muliakan Habib Rizik yang luar biasa. Ini akan kita berikan untuk baca doa dan insya Allah kita yakin berkatnya beliau Al-Habib Muhammad Rizik bin Syihab, doanya kita ini semuanya mendapatkan hidayah dan taufik dari Allah, dan yang pastinya pasti semua yang hadir dalam ini atau yang mengikuti streaming akan selamat dunia sampai akhirat dan akan diangkat derajatnya oleh Allah SWT. Yang susah hidupnya insya Allah dimudahkan rezekinya, amin. Yang dulu repot belajar ilmunya menjadi ulama il-amilin. Ulama jangan jadi ulama itu yang jangan duit, anjing, jangan duit. Ulama. Kula takon, modele beda napa padha kalih Ki Hamzah? Beda napa padha? Adem pundi kalih Ki Hamzah? Cara kon milih pundi? Nah, kula mboten meksa lho ya, roh dhewe lho ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau rumiyin Imam Asy'ari, imam kita di bidang akidah. Niku Imam Asy'ari ugi Imam Maturidi. Siap ngaji napa sik HP-an iki? Lek siap ngaji diteleh HP-ne. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Imam Asy'ari itu bertahun-tahun berguru ngaji dengan Syekh Al-Jubai. Juga ngaji kepada Imam Wasil bin Atha. Tapi lama-lama dua guru ini menyimpang dari ajaran Imam Syafi'i. Lah Imam Asy'ari ini kundere Imam Syafi'i. Al-Jubai berfatwa menjadi Jabariyah. Sing Wasil bin Atha fatwanya condong menjadi Mu'tazilah. Lalu Imam Asy'ari setelah melihat gurune menyimpang, piyambake pengumuman di depan orang banyak, saksikan oleh kamu semua bahwa hari ini saya melepaskan diri dari ajaran guru saya.
Gak apa-apa. Kalau terus nih. Ini para geluduk. Kalau terus nih, dawuh Imam Asy'ari, hari ini saya melepaskan diri dari ajaran guru saya ini, Imam Jubai dan Wasil bin Atha, seperti saya melepas baju ini. Kula takon teng panjenengan sedaya. Imam Asy'ari sing wani ninggal guru, krana gurune menyimpang dari Ahlus Sunnah wal Jamaah demi memegangi akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sikape Imam Asy'ari, imam kita niki bener napa salah? Napa diarani su'ul adab? Napa diarani kurang ajar? Betul nggih? Nah, beberapa konco sambat ngeten. Setelah ada kajian nasab niki Kiai, kula nggih ngerti yakin bahwa sing ngaku-ngaku keturunan Nabi kuwi salah wong ra nek buktine. Sing kami yakini hasil kajian bahwa orang-orang Yaman yang selama ini ngaku-ngaku keturunan Nabi kuwi duduk keturunane Kanjeng Nabi. Tapi kalau ajeng meyakini seperti itu ada masalah. Kadang kula mbiyen niku kiai nderek-nderek nyuwun sewu thariqah teng Pekalongan. Kula nggih nate baiat teng mriku bareng. Dados pundi lek kula sampai ninggal itu napa mboten suul adab? Napa mboten kurang ajar? Nah, para rawuh sakniki kula tanglet. Wong sing konangan nasabe ngapusi niku sik kena dipercaya napa mboten? Mboten. Wong sing konangan berkali-kali memalsukan tanda tangan makam dipalsukan, dia tanda tangan. Loh kok weruh? Sebab orang yang dulu penderek mriko medal dan termasuk nggadah rekaman tanda tangan makam palsu. Orang yang dulu diperintah menulis buku sejarah NU, buku sejarah Thariqah dan beberapa dipalsukan. Orang niki medal ke mriku sampeyan. Dan kondo tengku. Nah, kalau orang itu terbukti memalsukan nasab, memalsukan sanad Thariqah, memalsukan makam, memalsukan sejarah berdirinya NU, yang katanya yang berjasa mendirikan NU itu Syekhona Khalil Bangkalan dengan salah satu orang dari Pekalongan mriko memberi nasihat masukan kepada Mbah Hashim. Padahal yang orang kedua itu belum pernah ada dalam sejarah Pulau Balen. Menawi konangan ngoten niku. Terus dengan tiru-tiru Imam Asy'ari. Nawaitu wani melepaskan diri dari orang yang ketahuan ngapusi. Seperti Imam Asy'ari juga wani melepaskan diri dari Imam Jubai, Imam Wasil bin Atha, karena menyimpang dari Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wong koyok ngeten niku niat niru-niru Imam Asy'ari, bener napa salah? Lek bener kudune wani. Halo. Bagian son aja digawe mengung ra penak. Halo. Dikurangi volumenya ra penak. Allahumma shalli ala sayyidina barangkali di antara panjenengan ada masalah nanti baiat mriku kiai nanti ngaji teng mriku lah sekarang situasinya ketahuan palsunya terus pundi cara kula nggih wani meninggalkan
Wong kiai sing tenanan sik akeh. Putrane Ki Hamzah ya sik wonten. Halo. Nah, mending berguru nang ngene sing asli toh. Timbang sing tibake ngono kuwi. Dong. Nomor loro. Menurut Imam Bukhari, Sahih Bukhari, menurut banyak kitab tafsir, biyen zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi niku ngangkat anak angkat namanya Zaid bin Harisah. Kali Nabi diangkat menjadi anak angkat. Itu duduk anak dhewe tenan wong mek Qur'an angkat. Tapi sahabat sing boten ngerti bermahabbah kepada dia luar biasa. Takzim hormat kepada Zaid bin Harisah luar biasa. Krono mereka nganggep kuwi anake Nabi tenan. Halo? Mereka yang boten salah takzim hormat mahabbah. Wong pancen perang ngerti nganggep kuwi anake Nabi tenanan. Akhirnya turun penjelasan dari Allah, maka Muhammadun aba ahadin mir rijalikum walakir rasulullahi wa khataman nabiyyin. Muhammad kuwi duduk bapake wong-wong lanang kuwi. Maksudnya duduk bapake Zaid bin Harisah. Muhammad niku diutus dadi nabi dan rasul, nabi pamungkas, duduk bapake Zaid. Diterang ning ngono iki sahabat sik enek sing durung denger. Sik panggae nganggep Zaid bin Harisah kuwi anake Kanjeng Nabi. Turun ayat malih, wa ma ja'ala ad'iyaakum abna'akum. Anak angkat, anak pupon ora kira padha karo anake dhewe. Aja dipadak-padakne. Turun ayat malih, lek memanggil orang itu mbok yo ngebin ning bapake. Aja ngebin ning wong, aja ngebin ning wong liya. Ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Fa in lam ta'lamu ahum fa ikhwanukum fitin wa mawalikum. Nunti kurang sing kula mboten hafal Quran sak muni-munine mawon. Yo nggih tanpa persiapan sailing-ilinge mawon. Celuken wong-wong kuwi li abaihim ngebin ning bapake, aja ngebin ning wong liya. Marzuki bin Mustamar. Aja nyeluk Marzuki bin Zaid, kuwi dudu bapakku Zaid kuwi. Paham nggih? Halo. Ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu indallah. Itu yang lebih adil menurut Gusti Allah. Pun. Pada akhirnya gongipun dilalah Zaid makane ojo ganti bojo. Kadang angen-angene mbok menawa sing nom milih HP, mbok menawa tibake penak sing lawas to. Iki cerdas seram. Kula durung nyimpulne wis disimpulne. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dilalah Zaid bin Harisah niku pegatan. Mantan istrinya Zaid, iddahnya habis, dinikah karo Kanjeng Nabi. Saat itulah sahabat malih dong tenan. Weh, tibake Zaid iki pancen dudu anake Kanjeng Nabi. Wong liya tenan. Lah lamun Zaid kuwi anake Nabi ora mungkin to Nabi ngrabi mantune ra mungkin. Ra mungkin Nabi ngerapi mantune. Bareng sahabat dong lek Zaid duduk keturunan Nabi. Mulai saat itu sahabat malih orang nganggep Zaid keturunannya Nabi. Dan mereka pun gak perlu bermahabbah pol-polan seperti zaman dulu.
Pun sakniki kula cocokne kali situasi sakniki. Beberapa wong Ludaya, wong Malang, wong Karangsono dereng usum kajian nasab niku. Biyen hormat banget karo Habib niki krana dianggep keturunane Kanjeng Nabi. Ora salah wong pancen anggepane ngono kuwi. Paham nggih? Nah, lamun berubah napa oleh Kiai? Kula mbiyen nganggep kuwi keturunan Nabi jan pol-polan nek ku takzim mahabbah. Sampai guru kue tak kalah nih. Sampai guru ngaji, guru MI, guru diniyah tak kalah nih. Sebab kui keturunannya Kanjeng Nabi. Setelah ada bukti macam-macam niki, kula malih orang nganggep kui keturunan Nabi. Tapi wong yo podo Islame panggah pasedu ora. Krono kuwi yo ngalim, yo tak hormati sebagai orang alim. Tidak sebagai keturunan Kanjeng Nabi. Wong berubah keyakinan ngeten iki oleh apa ora? Oleh apa ora? Oleh wong biyen sahabat ya berubah. Paham napa mboten? Mencela-mencela apa ora? Nggih mboten, bersikaplah sesuai dengan dalil. Lah biyen isone mukhusnudon raruh dalil. Bersikap ngono kuwi ya ora salah wong isone mungkus nudon. Lek wis ana bukti ya kudu bersikap berdasar bukti. Dong apa ora? Dong nggih. Ra masalah berubah ra masalah. Imam Syafi'i mawon berfatwa berubah. Yen pas teng Baghdad Imam Syafi'i berfatwa Jumatan nun sewu wong papat sah misalipun kalau kodim ini kok lah gitu misalipun demek wong wedok duduk mahram lek wong wedok bojone dhewe ra batal lek wong wedok iki duduk bojone wong liya Imam Syafi'i nate berfatwa kaya ngoten niku ada setuju napa pinten yang setelah Imam Syafi'i pindah teng Mesir memunculkan, melahirkan fatwa baru. Beda dengan beberapa fatwa ketika di Baghdad. Kenapa nopo Imam Syafi'i mencela-mencela boten? Karena menemukan dalil yang lebih sahih. Mau nggak mau tanpa betul oleh gengsi harus fatwaku tak ganti iki demi memegangi hadis yang lebih sahih. Imam Syafi'i ini konsisten pada dalil napa mencela-mencela. Tak baleni Imam Syafi'i sing ngono kuwi konsisten memegangi dalil yang lebih sahih napa mencela-mencela. Konsisten. Lah kok berubah? Biyen yo ra kena disalahne. Wong biyen ruwe dalil yo kuwi. Jadi berubah niki mboten napa-napa. Dong apa ora? Enek wong LDII, enek wong PKS, enek wong Muhammadiyah, bolak-balik nderek rutinan ngaji teng mriki kali Mbah Yai niki. Bareng roh dalil soki tenan. Suwe-suwe wong LDII ini berubah dari ahlu sunnah. Oleh pra berubah. Oleh tak berubah. Nun sewu ojo diarani mencela. Lah biyen yo cuma salah-salah wong biyen ruwe dalil yo kuwi ngono lho. Durung dong lagi. Dong nggih. Niki ngaji. Monggo. Niki ngaji ngeten iki mboten napa-napa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nabi Musa mulai bayi ngantos gede niku hidup sing bantu Firaun. Niki enten gangguan lewat. Ana ngene iki ibu-ibu mesti gak konsentrasi. Manis napa pahit? Kula pahit. Pahit.
niku kangge Bayi Jalil mau. Sing manis. Kula terus nggih. Ngerti Nabi Musa toh? Alit dibuang teng Sungai Nil dilebokne peti kotaan. Ditemu garwane Fir'aun. Walhasil mulai cilik kuwi diopeni keluargane Fir'aun sampai sepuh. Dididik dengan dananya Fir'aun. Hari-hari makan dengan dananya Fir'aun. Urip penak dengan fasilitas kerajaannya Fir'aun. Bareng Nabi Musa angsal wahyu, Fir'aun keliru. Diajak mlebu Islam ra gelem. Fir'aun ya dilawan. Nabi Musa sungkan karo Fir'aun apa panggah diadepi? Napa panggah dilawan? Padahal kuwi berjasa lho. Lawang sakniki niku beberapa kiai. Menawi kula jak monggo kene iki lho buktine kiai jelas pun. Alasane lah pondok kula nanti dibantu nih kowe 100 juta. Terus ewuh pakai sing bener panggah sungkan ewuh pakai ewuh. Napa terang-terangan mawon. Andai ewuh pakai ewuh itu benar, mestinya Nabi Musa enggak memilih terang-terangan melawan Fir'aun. Karena Fir'aun itu sudah banyak berjasa. Ning nyatane Nabi Musa wani terang-terangan kowe batal, kowe sesat, kowe kafir, kowe neraka, saiki musuhku. Nabi Musa ngono niku wani. Lah Nabi Musa bener napa kurang ajar? Berarti sing ewuh pakai ewuh iki bener apa salah? Tapi rumangsane bener. Wis mari ngene kudu wani terang-terangan. Ono contone kok. Fasda bima tu'maru wa a'rid anil jahili. Terang-terangan mawon wis wayahe terang-terangan kok panggah di wis wayahe terang-terangan kok panggah ditutup. Tutup iku kepriben. Kepriye. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah kula biasa mulang kitab Sulam Taufik yai. Kula ngaji kitab Sulam Taufik. Halo. Penak apa kurang penak? Halo. Panggah penak mbok tuwek tau? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lelek kula wani-wani mengkaji nasabnya para habaib. Ing kamangka ning pondok sing tak waca sing tak ulang kitab Sulam Taufik. Lah teng mriku tertulis karangane Habib Sopo tahun 18 sekian. Maka di sini kami sampaikan, di Madura, di Probolinggo, ditemukan tulisan tangan Sulam Taufik 200 tahun lebih tua. 200 tahun sebelum diklaim katanya karangannya wong Yaman itu. Paham napa bener? Nah berarti asline Sulam Taufik niku dudu karangane wong sing ngaku-ngaku kuwi. Wong kitab itu sudah ada sejak 200 tahun sebelumnya. Nggih mungkin mawon biyen wong Jawa niku kadang ngarang niki mboten ditulis jenenge pengarang. Krana kuwatir riya. Susunan tahlil sapa pengarange? Ya ora roh pokok dilakoni. Wong Jawa sering ngoten niku. Kepengin berbuat banyak, wis jenengku ra usah ditulis.
Tapi kalau dikatakan karangannya fulan tahun 18 sekian, ya jelas salah. Wong kuwi tahun 16 sekian wis enek kok. Dong. Terus apa hukume? Kula mbiyen pas ngaji sulam meyakini kuwi karangane Habib Fulan. Kula pas mbiyen mulang kitab Sulam Taufik kanthi keyakinan kuwi karangane Habib Fulan. Apa oleh saiki kula malih ora meyakini itu karangane Habib Fulan. Berubah keyakinan. Halo. Terus apa ngilmune malih ora ilang barokahe? Paham toh, Bapak? Hadirin rahimakumullah. Biasanya ngaji mabadik napa mboten? Ngaji jurumiyah napa mboten? Ngaji mriti ngantos alfiyah. Napa sampean meyakini pengarangi mriti alfiyah jurumiyah? Napa kuwi mok yakini keturunan Nabi? Halo, tak baleni. Ngaji takrib dong, Fathul Qorib dong, Bidayatul Hidayah. Kenapa nggih? Aqidatul Awam, Jurumiyah mriti. Saman ngaji kitab sak mono kae kuwi. Apa yo meyakini pengarange keturunan Nabi? Ora. Apa ilang barokai? Mboten dah. Lamun saiki panggah ngaji Sulam Taufik. Lamun saiki panggah ngaji Nasaikhud Diniyah. Lamun saiki panggah ngaji Risalatul Muawanah. Lan malih ora meyakini para pengarangi kuwi. Ora meyakini pengarangi kuwi keturunane Kanjeng Nabi. Hukumnya sama dengan ngaji takrib, ngaji bidayah, tanpa meyakini Abi Suja, tanpa meyakini Imam Ghazali keturunannya Kanjeng Nabi. Kan ora apa-apa toh? Halo. Loh, iki wis paham bro karep kula niki. Kula kepengin menjawab ngeten. Awas, lek sampai kowe mengkaji nasabnya wong Yaman. Sampai akhirnya berkesimpulan wong Yaman kuwi duduk keturunannya Kanjeng Nabi. Selesai. Putus sanadmu ngono. Ra barokah. Terus piye sampeyan? Ana sing dawuh ngoten niku. Koyok-koyok lek ora meyakini pengarange keturunan Nabi renek barokah. Terus saya bertanya, bidayah niku karangane Imam Ghazali. Wong apa? Sing saiki perang apa? Wong Iran. Duduk keturunane Kanjeng Nabi. Halo. Ihya Ulumuddin karangane Imam Ghazali. Wong Iran. Minhajul Abidin karangane Imam Ghazali. Wong Iran. Terus Taklimul Muta'alim Syekh Zarnuji. Halo. Ngaji Sahih Bukhari karangane wong Rusia. Ngaji Sahih Muslim karangane An-Naisaburi. Ngaji Tanwirul Qulub karangane Syekh Muhammad Al-Amin Kurdi, Irak Utara. Ngaji Alfiyah karangane wong Spanyol, Ibnu Malik Al-Andalusi. Ngaji tafsir Qurtubi karangane wong Spanyol, Qurtubi Cordoba, Spanyol. Kula saiki takon. Ngaji kitab sakmono kae termasuk takrib Fathul Qorib, Mu'in, Wahab, Kifatul Akhyar. Pengarang kuwi duduk keturunane Kanjeng Nabi. Dan kita yang belajar kitab itu juga tidak meyakini pengarangnya keturunannya Kanjeng Nabi. Oleh napa mboten? Sik panggah barokah napa mboten? Panggah manfaat napa mboten? Nah, saiki lamun kula panggah mulang Sulam Taufik, lamun kula panggah mulang Nasaikhud
Dinia. Lamun kula panggah mulang Risalatul Muawana. Lamun kula panggah mulang Ad-Da'watu Tammah. Biyen pas kula dereng ngertos berdasar husnudon nganggep Al-Haddad kuwi keturunane Nabi, pengarange niku. Saiki kula ya panggah mulang kitab kuwi. Tapi ora meyakini Al-Haddad pengarange keturunane Kanjeng Nabi. Praya oleh yo an. Wong ngaji takrib tanpa meyakini Abi Sujak keturunan Nabi lo oleh. Ngaji Alfiyah tanpa meyakini Ibnu Malik keturunan Nabi kuwi lo oleh. Lamun kula panggah ngaji Nasoeh ora meyakini Al-Haddad keturunan Nabi, praya panggah oleh panggah barokah. Mosok to syarate barokah kuwi kudu ngeyakini pengarange keturunane kan yo ora to. Dong. Lho padang borong iki. Yen elek ngene-ngene ra padang panggah mamang ora wani fasdak bima tumar. Kon plong-plongan dor panggah rawani. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bani Hashim, Bani Muttalib, Ahlul Bait niku tirose kitab macam-macam, mboten angsal nrimo zakat, mboten angsal nrimo sedekah. Lelek diwai karek nrimo ora oleh apa maneh njaluk ngono lho. Niki pumpung akeh kiai kula tangklet angsal pon boten Bani Hashim Bani Abdul Muthalib Ahlul Bait didadekne mustahik nrimo zakat. Boten oleh ta? Nah, sing repot niku Bu, kono ngaku keturunan Nabi tapi njaluk bagian. Iki kan ya ruwet ngeten iki. Lek tak paringi kula niki dosa apa ora? Tapi sampeyan gak maringi karo kono ya dianggap dosa. Wong keturunan Nabi kok ramok wae. Nek cara kula sampeyan tak paringi tapi ngaku dudu keturunan Nabi kok tak paringi ngono. Ben ra dosa. Kan ngono to? Ngapunten bae. Lelek sampean panggah ngaku keturunan Nabi, aku enggak kira maringi, malah dosa lek aku maringi. Lah sing repot najan aku keturunan Nabi, tapi wae ono. Lah ngene lho. Iki terus piye? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin hamakumullah. Lalu orang-orang yang bahas nasab ini memecah belah NU. Enten surat ngoten niku saking langit. Langitnya beralamat teng Jakarta mriko. Itu kok nyampe MBC Ludoyo napa mboten iki? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, andai sama-sama belum ada kejelasan menafikan nasabnya habaib dianggap salah karena buktinya belum fik, maka mengisbat nasab mereka ya salah. Padha jelase mbok yo menengae. Sing kene ra oleh menafikan, sing kono ya aja mengisbat. Nek diarani ngisruh, nyun sewu lamun sing menafikan nasab ni diarani ngisruh, memecah belah.
Lah sing mengisbat tanpa bukti kuwi ya diarani ngesro. Kene apa surat dari langit itu hanya menuduh yang sepihak, ngoten lho. Podo-podo tanpa bukti kuwi salah. Kono mengisbat tanpa bukti kuwi yo salah. Nek salah kene apa kok ora disangsi. Kader-kader NU yang bersama mereka panggah ra dipecat. Tapi kader NU yang bersama Pak Sujai di Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dong. Para rawuh. Terus apa ada kejanggalan sehingga perlu diteliti? Leres. Kejanggalan yang langsung ke saya. Nabi niku sak rambut ora tau ngapusi. Anti kadhib, anti khianat. Sak lebu ora tau ngapusi, ya ora tau khianat. Lah ana wong ngaku keturunan Nabi tapi bolak-balik ngapusi. Sing diapusi ya Marzuki. Husnudon. Ceritane ana wong golongan ngono kuwi ngakune asline tira saking Magelang. Ben-ben bertamu teng griya nyuwune rada kathah. Siji tira sing gadah yayasan butuh dana. Ping pindho sik kon ngijoli transporte. Lah transport niku Kiai BBM BP niku 1,5 full. Tole PP niku sekitar 1 juta. Berarti minimal 1,5 juta. Dereng ngupahi supire. Terus dereng sing kula damel yayasan. Walhasil nggih kula paringi rada lumayan. Gek ngono kuwi rapisan pindho. Dilalah wong pangeran Maha Kuwasa. Wong sing ngaku Magelang kuwi bermuteng kula bareng tiang Pasuruan ngoten. Lah moro akrab to karo petamu Pasuruan. Ya omongan akrab ngoten. Nggih kowe temen-temen nggih. Lah kula penasaran iki piye? Wong Pasuruan kok akrab karo wong Magelang, kula leti. Sinten niku? Jawabe tangga Kiai. Tangga Madura niki. Lah tibake kok tanggane berarti selama ini ngapusi. Kula takon wong Pasuruan niku sembunyi. Jadi piyambake mboten ngerti lek kula takon tengene tamu Pasuruan. Ngono ki panggah mara maneh. Jadi dikira kula iki dereng lang ngono kuwi lho. Nyun sewu. Pantes sing ngaku keturunan Nabi orang yang komitmen kejujurannya sama. Aku keturunan Nabi Mas, sak rambutnya pantang rawane ngapusi. Ngono iki lho jane kudune. Sak rambutnya rawani khianat. Aku njogo marwah mbahku Mas. Kan kudune ngono ta. Iki repote ngaku keturunan Nabi tapi gelem ngapusi. Piye ngene iki? Maduke diterima pengakuannya apa ora ngene iki? Terus kira-kira 2 bulan yang lalu dereng dangu kula ngaos teng Wonosobo. Bakdo ngaos dipanggi Gus saking Kendal pas acara nedo ngundang pengajian sambil menyatakan kula nderek jenengan mawon Kiai Bun soal nasab nih.
Lan apa? Di samping kula sering ngrungokne YouTube jenengan, kula pun roh dhewe. Niku alumni Lirboyo adik kelasé Gus Reza. Adik kelasé Gus Mahbub sing derek kula niku, adik ibunya. Nah, tirose niku kula niki Kiai Jawa wae, sampean sawang irung kula iki. Bapak kula nggih Jawa wae. Dadak enten golongan ngono kuwi ziarah ten makame bapak kula. Teng mriki lene masjid ngoten niku. Mantun ziarah kok kondo ngene. Saya punya firasat, bapak ente ini habaib. Bapak ente ini keturunan Kanjeng Nabi, berarti ente juga keturunan Kanjeng Nabi. Kalau ente mau siap, saya akan menguruskan sertifikatnya. Dana awal sekedar tanda jadi DP 10 juta. Mantun niku tirase enten malih dana 25 juta. Mungkin tasih enten malih. Gus niki asli wong Jawa. Ditawani nasab, sertifikat nasab ini. Akhirnya piyambake yakin betul mereka yang pegang sertifikat pun enggak dijamin keturunan Kanjeng Nabi. Sebab carane oleh sertifikat itu baik. Saiki di tas iki. Saiki cilik. Nek tas iki mbiyen ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus mertamu teng kula. Lek mboten nempan asmane Habib Ali ngakune, tapi duka mboten kula cek. Tirose saking Bondowoso. Mertamu teng kula dawuh, Ki Marzuki rasa percaya karo kuwi, najan duwe sertifikat nasab. Lah kok ngoten? Lah kuwi lu sepupu saya, Kiai. Harusnya kalau dia ngaku keturunan Nabi punya sertifikat, saya kan juga keturunan wong sepupu kok. Tapi kene opo dek nyekel sertifikat aku ora. Tirose niku wau. Ki tahu apa Beb? 50 Kiai. Ngeten-ngeten iki terlepas benar atau salah. Minimal ada kejanggalan. Lek enek kejanggalan ya ora kenek to langsung dipercaya wong enek sing janggal kok. Dong. Sing bener lungguh bareng diteliti tenanan dengan berbagai disiplin ilmu baru nanti disimpulkan bareng-bareng. Jadi sing apik tenane ngono. Kuwi jenenge Bahdul Masail. Cuma sayang belum ada perintah dari langit ngoten. Kok wedi kalah iki. Kula nyebut langit iki ngerti berat ngomong. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lalu dua tokoh dari mereka, ini tokoh paling top, satunya ketuanya, yang satunya fasik bertakbir, takbir asap bolo, mbuh sopo. Nah tokoh itu juga mengunggah sertifikat nasabnya, diunggah terang-terangan. Jadi bukan kita yang mentajassus, bukan kita yang mencari-cari kesalahan orang, dhewe sing ngunggah. Nah, mumpung diunggah karo kanca-kanca, coba dicocok nih karo kitab nasab. Kan wis ana daftare teko kono bin iki sampai Kanjeng Nabi.
bareng karo konco-konco dicek kali kitab nasab, itu ada dua kejanggalan. Kejanggalan pertama, enek teng catatan nasab wong top kuwi, bapake karo anake mek kur kacek 3 tahun. Ngene kene panggah kon percaya apa piye ngeten iki? Tahun wis duwe anak baru. Terus kejanggalan kedua, luwih parah. Nek dicocok nih kali kitab nasab, itu di kitab nasab lahirnya anaknya lebih dulu daripada lahirnya bapaknya. Kayak ngene jarene sak ni piye? Penake dipercaya apa ora ngene jane. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus tiang Ludaya niki wong wedok sing tahun 80-an nikahipun 90-an. Niku jenengan simah umur pinten? 30? Dereng lah. Tapi lek mboten kuliah biasa umur 21, 20 niku sampun nikah. Nggih. Mengke umur 21, 23, 24 enggak ada putra gitu. Wis rata-rata selawe lah. Rata-rata selawe enggak ada putra. Lek enggak ada putra rata-rata selawe, lek 250 tahun berarti keturunan keberapa? Selawe lo keturunan pertama. Lek 250 tahun keturunan ke 10. Macam dong? Lek 1000 tahun. Nek 1000 tahun. Keturunan ke 40. Saiki hijriyahe 1447 tahun. 1000 tahun keturunan ke 40. 1400 tahun keturunan ping 4 kuwi pira 16, berarti keturunan 56. Saiki 1447, pantasnya kalau rata-rata enggak ada putra 25, keturunan Nabi yang hidup zaman sakniki pantas saya keturunan ke 58. Ngoten niku lho. Halo? Atau ke 52, barangkali dia anak nomor piro kan ngoten. Atau 47, 48 si rada ana pantese. Enek wong Jakarta. Wonge kuru ra kober teng tukang cukur. Maca kitab ini luar biasa. Ki Nasruddin maca kitab teko tengen ngiwa. Lha krana top tenan macane teko kiwa ning tengen. Saking pintere. Kadek misuhi fasih. Ki anjing. Tahu roh perawi. Biyen ngaku keturunan ke-28. Mari ngono diralat 29. Diralat malih nek mboten 433 mbuh piro. Monggo sakniki diitung secara rasional faktual. Lek ana wong ngaku keturunan ke-30 lah. Gek saiki iki meh 1500. Gitu. Nggih. 1500 dibagi 30 itu ketemune 50. Lek ngaku keturunan ke-50, keturunan ke-30, berarti rata-rata ibu yang melahirkan niki wis umur 48, 49 ngono lho. Rata-rata. Ing kampung ko Siti Fatimah niku dereng umur kali doso wis nggadah putra.
Lah kono ngaku keturunan ke sekitar 30, berarti rata-rata ibu Mbah Putrine Mbah Yute melahirkan saat mereka umur 49, 50, 48. Nopo masuk akal. Lah wong wedok iku umur 30, umur 40 nglairne wis rada angel, 44 nglairne wis operasi. Dadak kono sakti rata-rata nglairne umur 49, 48. Kuwi penake dipercaya apa ora pate dipercaya. Pokoke ngaji dalu niki kudu cerdas. Kula mboten ceramah, mboten doktrin, tapi kula jak mikir, ngono. Simpul-simpulno dhewe. Iki lek kula doktrin mboten sae. Timbang ngono sumur pengen enek banyune mok timbani mok iseni. Kau seleng iseni sumur sampean. Anggur duduki lho terusno. Engko lek sumbere metu-metu dhewe ora usah repot ngiseni metu-metu dhewe. Timbang kula doktrin tek. Alah, engko tinggal mulih ilang menguap. Mending kula gali ben paham dhewe ben mikir dhewe. Engko lek ngerti dhewe ora lali wong nyumber-nyumber dhewe. Dong nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nabi kuwi Mekah. Lamun sing ngaku keturune Nabi padha Mekahe pantes kaya Said Maliki. Nabi kuwi sukune Quraisy. Lamun sing ngaku keturunan Nabi sukune ya Quraisy ya pantes kaya Said Maliki. Nabi kuwi margane Al-Hashimi, Bani Hashim. Lamun sing ngaku keturunan Nabi kuwi padha-padha Bani Hashim ya pantes. Umume suku Quraisy itu data DNA J1. Lamun sing ngaku keturunan Nabi DNA ya J1 pantes. Nah, iki sing ngaku keturunan Nabi rapodo Nabi Mekah piyambake Yaman. Kaceke 1500 km. Piye dong ini? Atau apa cedek dah zaman ini? Halo. Nabi sukune Quraisy. Wong-wong ana sing sukune At-Tamimi, Al-Qadiri, macam-macam, Al-Habsyi. Nabi margane Al-Hashimi. Enek wong-wong kuwi sing margane Al-Empui. Sampeyan kok ruh-ruh ae. Aku les nutup-nutupi. Sik panggah paham ae. Wong kene ngomong Al-Empui. Allahumma shalli ala sayyidina. Wong bangsane beda, sukune beda, margane beda. Kon ngakoni kuwi keturunane kono. Piye carane percaya? Ya angel kok. Nyuwun sewu. Enek cah Karangsono. Tirose keturunane Mbah Abdul Karim. Gek didelok-delok cara cerdase ya enggak ado-ado karo Ki Hasbullah Bustaki. Kendele ya rada padha. Mung gantenge sing rada beda. Cah Karangsono sifate meh padha keturunan-keturune Mbah Abdul Karim. Karaktere meh padha, fisike meh padha, kirose keturunane Mbah Abdul Karim. Ya rada pantes to, wong pancen cah Karangsono. Lagi wong Papua, rambutnya berintik, awake ireng, fisike rapodo, sifate karaktere rapodo, suku nih ya beda. Kon ngakoni keturunan Mbah Abdul Karim Karangsono. Ki piyake penake dipercaya apa ora wong kaya ngono?
Paham dong ini? Wong Jogja ganteng, wibawa, pinter, sembodo, akhlake sae, berperadaban mulia. Tirose keturunan Hamengkubuwana, padha Jawane, padha Mataramane. Pantes mboten? Pantes. Lagi wong Papua ngaku keturunan Hamengkubuwana. Piye ngeten iki? Nah, terus kita nih mboten pengen nentang sapa-sapa. Perkorone pengakuan kono kuwi angel dipercaya. Ora kok kene pengen nentang ingkar ngono mboten. Apa maneh pengen memecah belah. Itu didanai itu ada backingnya, ada pendana besar triliunan. Masya Allah, kula ngaji teng pundi-pundi ngenten iki biasanipun sanggup piyambak. Kalaupun panitianya ngoni kula mboten perkara didanai funding, mboten perkara ada broker yang mendanai, ya golek dana urunan. Tapi ada tujuan orang yang berkantor di langit sana. Tirose ngeten iki ada yang membackup. Tirose ngeten iki ada yang mendanai. Justru kira-kira sebulan yang lalu ada 2 orang bertamu teng kula. Terus bakdo niku kula ken dugani acara akad nikah, ken maca khutbah nikahe kula niku. Sing duwe gawe niku Jenderal sinten ten Ketua BAIS biyen, intelijen. Nah, sing diutus niku teng griya cerita sadurunge pilihan RT kuwi. Inginane untuk pemenangan pilihan RT kuwi ana wong Pekalongan jaluke 3,5. 350 miliar. Tirose Pekalongan ini sapa ya wallah alam kula mboten suka. Kalau itu benar, sakjane sing jalukan dana iku sapa? Sakjane yang di backup dana miliaran kuwi sapa? Kok iso lo wong paling top yang paling harus kita hormati berkantor di langit sana menuduh tirose kajian nasab niki dibantu dana miliaran endi? Halo, lek bener tapi wallahu alam bisawab. Nanti yang jawatan Pekalongan ini sopo ya kula mboten. Hadirin rahimakumullah, kula terusaken malih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lalu kesalahan kita gara-gara nganggep mereka itu benar-benar keturunannya Kanjeng niku sampai lebih menghormati mereka, lebih bermahabbah pada mereka, lebih banyak takdim memberi sesuatu kepada mereka daripada gurune gurune. Deloken carane wong-wong model ngono kuwi mendesain acara majelis taklim wal maulid napa ngoten. Najan panitiane cah Karangsono, najan panitiane cah Kalipang, ini Kalipang, merubuh. Dek iki yo ngerti biyen iku sing mulang Quran sampai hatam Ustad niki. Ngaji fikih mabadik sampai hatam Ustad kuwi. Kan ngono to? Teng TPK biyen sing mulang kuwi sampai hafal donga bar macem-macem. Ngerti agama, maca Quran sampai hatam, salat mulai takbir sampai salam. Kuwi lho sing mulang wong ludaya kabeh. Gurune wong pribumi kabeh. Tapi begitu mendesain acara sing diunggah ning panggung iki bangsa wong irung bangir kuwi. Napa nggih?
Gek ramek kur munggah panggung tok diambungi tangani. Ramek kur ngono tok cepaki jajar. Ramek kur ngono tok mengke dahar prasmanan dhisik dhewe. Akhire sing keri satene nggih dibetani berkat. Lek enek dana ya tasik di sangoni barang. Guru MI, guru TPQ, guru dinia, guru takrib, iki mek kur lungguh ngisor, mek kur ngene tok. Matur suwun Pak ya, bener tok lho. Lah ngono kuwi mereka lakukan dan sengaja disetting ngono kuwi. Krana nganggep kuwi bener. Dianggap kuwi bener karena menurut mereka hormat kepada anak putune Nabi lebih didahulukan daripada hormat yang gurune dhewe. Ngono kuwi masalahe. Nah, kula mempermasalahkan bahwa fulan niki gurumu tenan nyoto tiang-tiang sing mulang langgar itu. Bahwa niku gurumu nyoto bahwa mereka keturunan Nabi durung mesti durung nyoto langit. Niki Kiai Mustamar punya Zainab bapak mak kula nyoto mereka keturunan Nabi belum nyoto, belum tentu. Ustadz Syafi'i Karangsono biyen mulang kula Risalatul Muawanah nyoto mereka keturunan Nabi belum nyoto. Nah, menurut saya para rawuh salah sampean meninggalkan guru, meninggalkan orang tua yang nyoto 100%, beralih kepada orang, beralih mahabbah takdim kepada orang lain, sing ra tau mulang sampean wong bolak-balik ning pasar dodol minyak. Mulang ora, berjasa ora, tapi luwih mau hormati, krana mau anggap mereka keturunane Kanjeng Nabi, tapi tanpa bukti. Yang jadi pertanyaan saya, benarkah sikap orang dalam beradab berakhlak meninggalkan wong tua, moro tua, guru sing wis nyoto, beralih kepada orang yang belum tentu. Ngoten niku salah apa enggak bener? Loh, ditakoni. Salah napa enggak benar? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lah niku kok nate diupload Marzuki tidak meyakini mereka keturunan Nabi. Tapi ketika khutbah di Masjid Jamek Kota Malang, Nabi sebelum ngimami sholat kok Nabi, Marzuki sebelum ngimami sholat, Marzuki turun menghampiri beliau, sungkem. Marzuki kok mencela-mencela, enggak ngakoni nasab mereka tersambung kepada Rasulullah. Tapi kok Marzuki nyium tangannya. Bedakan antara kajian ilmu, berorientasi nyari bukti dan kebenaran, dan masalah tata krama adab. Kulo niku teng UIN Malang biyen IAIN, doseni enek sing NU tapi nggih kathah sing Muhammadiyah. Dosen Muhammadiyah ini wong guruku, umur ya luwih sepuh timbang kula. Ya enggak salah cok kula ngambung tangani. Soal sing tak dereki sapa? Sing tak dereki ya dosen sing Nahdlatul Ulama. Tapi enggak dereki kuwi bukan berarti tidak menghormati. Adab ya tetap jalan ngono. Apa ngono kuwi salah? Jenengan misale Ustadz alumni Lirboyo ngalim, gadah mara tuwa ora iso maca takrib awam. Tapi niku senajan awam ya mara tuamu. Salah apa ora kepada mertua yang enggak ngalim niku, mantu sing ngalim niki cium tangan. Salah napa mboten? Mboten salah. Lah wong bodoh kok dicium tangan, kuwi mara tuwa. Tapi yo enggak harus diikuti fatwanya wong mboten alim.
yang diikuti fatwanya kiai lain meskipun duduk moro tuwa tapi ngalim. Nah, teng Malang niku sing kula ambung tangani umure pun 90. Kadang nggih tindak teng kula nggih sae meskipun saya enggak bisa meyakini nasabnya tersambung sampai kanjeng Nabi. Krono luwih sepuh ya tetep enggak salah kula takzim. Halo. Nah, kula perlu mengklarifikasi niki sebab kadang gambar niku diupload terus judulnya Marzuki mencela. Zaman nggak ngerti. Bedakan antara saya kajian ilmu dan saya dalam rangka bertata krama. Dong apa ora? Wonten ketua LDII Jawa Timur sepuh bertamu teng griya yo tetep tak ambung tangane wong luwih sepuh umure sekitar 80. Apa salah? Tapi kula yang enggak bakal ngikuti pahamnya wong mboten padha kok. Ilmu yo ilmu, adab yo adab. Jangan sampai ilmu nabrak tata krama. Jangan sampai demi bertata krama akhirnya nabrak ilmu. Lalu bahas nasab enggak penting. Yang lebih penting jaga persatuan. Ono sing dawuh ngene iku yo jenengan kok ero itu iki. Ngincengi langit iki kapan to jenengan? Para rawuh, jangan berkedok menjaga persatuan, tapi nyatanya membungkam kebenaran. Mboten oleh. Niku jenenge modus. Niku akal-akalan. Bisa kok kita itu tetap menjaga keutuhan dan persatuan, tapi kajian tetap dilakukan, tapi hanya oleh ahlinya. Menurut. Sebaliknya jangan berkedok katanya kulil haqqo, sampaikan kebenaran meskipun pahit, tapi nabrak tata krama yo ojo. Lalu misalnya saya harus berdebat kali bapak kulo, ilmu tetap disampaikan, tapi ya tetap gawe basa kromo inggil nyuwun sewu. Jadi lek cara kula imbang para rawuh menjaga persatuan dan adab. Jangan dengan membungkam kebenaran, menyuarakan kebenaran, jangan tanpa tata krama. Jangan dengan bahasa yang memecah belah. Terus pundi lek kene dituduh pecah belah. Nyuwun sewu, kula matur sing tukang nuduh, lek kene mau rem kono ya rimen ngono lho. Enggak nabrak. Lek kene direm kono di gaspol ya. Ngoten niku. Wis kapan-kapan disambung malih. Pokok intine ngoten niku. Kenyataan yang enggak bisa kita pungkiri para rawuh, wong tua kita, guru kita, kiai kita, tonggo kita, Pak Lurah kita, Pak Mudin kita, nggih napa nggih? Guru TPQ anak-anak kita, guru dina, kabeh kuwi wong pribumi. Krana kabeh kuwi wong pribumi, kita bendina salat sing kita lampahi kuwi ulang-ulangane wong pribumi. Lek jenengan mengabaikan wong pribumi, ngenyek wong pribumi, gek sing mokne gurumu, sing mokne kuwi guru. Aku takon saya, salatmu bendina kuwi bersanad kepada siapa? Lek salatmu bendina jere bersanad kepada guru, ra iso wong gurumu wis mokne. Gurumu seramu anggap pilih wong Yaman. Sudah kamu putus dari hati. Badai ila hadrati ratib hadate gurune ra tau disebut. Sing disebut bangsa wong Yaman. Gurumu wis mau ilangi teko atimu, wis ora mau anggap. Ing kamangka bendina salatmu kuwi
nglakoni piwulange gurumu MI mbiyen. Tapi saiki wis ora mau anggap. Pertanyaane, ngibadahmu bendina kuwi bersanad kepada siapa? Bahaya ora? Bahaya dah. Monggo hormat wong Mesir, monggo hormat wong Afghanistan, monggo hormat wong Yaman, tapi gurumu hormatono dhisik. Ngono lho, karep kula ngono kuwi. Ora kok ngejak berpecah belah ngono ora. Kadang bangga selfie teng mriku. Ane sekarang ziarah ke Mesir, selfie. Ane ziarah ke Yaman. Nggih kula tangkeleti makmu wis mau ziarahi. Sampe mbiyen ngaji Quran sing mulang sapa? Ibu Fatimah. Wis sedo sampun. Wis mau ziarahi dereng. Ora hebat para rawuh. Kudune wa qaddimil akhassa fit tisali wa qaddiman ma syi'ta fing fisali. Sing cedhek mepet kuwi lho dhisikno. Lek kuwi wis monggo sing ado-ado. Ngono lho karep kula ngono kuwi. Apa ya salah ngene iki? Apa diarani memecah belah? Mboten to. Dong. Gek lek kita panggah karo wong-wong iki. Jamin ahlu sunah kabeh. Lek karo wong kono sing ahlu sunah enek, sing Wahabi ya akeh, sing Syiah ya akeh. Lho wong Yaman Utara kuwi Wahabi, Yaman Selatan mayoritas Syiah Zaidiyah, partainya komunis. Lek Saudi Wahabi, Mesir Ikhwan, Afghanistan Al-Qaeda, Iran Syiah. Lek nderek Ustadz Ludoyo, santri Mbah Hamzah, kabeh ahlu sunnah wal jamaah. Lek melok wong pribumi Padang, gek nyapa to melok sing remeng. Nek cara kula ngono. Ya salah ngene iki. Mosok salah. Halo. Terus lek nderek bolo-bolo ngene iki, murah meriah. Tibaan tahlilan ya paling berkat menutuk. Andai kepengen ngatur apa-apa, ya cukup 100-200. Sambate konco Uin Pemkot Malang, ngundang wong kono sing beralamat teng sakulone Ngawi kuwi. Kuwi 100 para rawuh. Durung ubo rampene. Halo. Nek cara kula sing murah meriah enek nyapa to kok dadak sing lang. Tibane nglanggar kuwi telo goreng kopi karo rokok 3 pak wis ra meneng-meneng wis. Iya ora? Nggih. Iki sak salalahu diwaca pisan. Anak seni ingsun setuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku kawulane utusane kang Ibu Siti Aminah kang hijrah ing Madinah jumeneng ing Madinah ing Madinah sedo ing Madinah sinarekaken ing Madinah bangsane bangsa Arab bangsa Quraisy ngono ra bayar iki ra bayar kolak telo kenan gedang barlene sakni Allahumma shalli ala sayyidina. Jadi asli penak bareng ngene iki lho wis dalah. Terus bareng wong ngene iki bapak sedo nalkin siap. Ngimami mayit yo salat mayit lho. Siap. Gitu. Disuwun ngimami tahlil hari ke-7 yo siap. Lek bareng ngene. Lek jenengan bolo kono, apa bapak jenengan sedaya nyelawat wong ngono kuwi? Apa yo ngimami tahlil 7 dina? Apa ya gelem melok ngedusi mayit wong model ngono. Lah kula kan milih ya milih sing
Nikahe toh. Fair-fairan nggih. Nah, pun. Tapi aja musuhan wong padha Islami. Tapi lek arep melok kono engko dhisik siji rung mesti ngalim. Ping pindho rung mesti ahlus sunnah wal jamaah. Ping telu rung mesti murah. Lho sik to. Ping papat urung mesti rawuh dalam semua kerepotan kita. Menawi kali bolo-bolo ngeten iki nyuwun sewu mesti ngalime wong pondokan Apis, pondokan Nirboyo, Ploso ngoten niku kok. Adik mondoke ra sedina rong dina tahun mesti ahlus sunnah wal jamaah. Mesti bolone dhewe, slametan yo teko, genduren yo teko. Paling penutup para rawuh Kiai Nasruddin iki kanca kula sak kelas Bu teng MI biyen. Tapi yo tetep tak kandhani kuwatir ucul. Jenengan lekne pas haji umroh. Roh wong Turki ayu-ayu. Roh wong Libanon ayu-ayu, rasah pengen ngerapi. Gitu? Lek pengen tuku kopiah. Najan kopiah produk Turki jan apik-apik. Kopiah produk Mesir apik-apik, rasah tuku. Sirah ukuran 6, aja ditukokne kopiah ukuran 10 ngono lho. Napa maksud ini? Kiai-kiai dalam negeri niki lamun mau anggap rapatek ngalim ning nyatane membersamai kita bertahun-tahun panggah cocok. Bersama NU 100 tahun lebih panggah cocok. Ngono lho. Halo. Masih kiai pribumi dianggap rapate alim, ra masalah. Wong nyatane panggah cocok. Kopiah iki rapate larang, ra masalah. Wong cocok. Sirahku pitu niki ya ukuran itu. Ojo sembarangi serba luar negeri. Waduh. Hebat top. Tapi nyatane sirahmu 6 kayak kono 10, praya blok. Sembarang-barang aja serba luar negeri. Pikiran dhisik cocok apa ora. Nedo hamburger ini enak tenan. Tapi lek bendino hamburger picarat mencret. Enak ya enak, gizi ya gizi. Tapi cocok apa ora. Lah sego ampok diwul gek nun sewu lodeh tewer apa nek lompong apa nek terancam wirapate bergizi wong mek kur sayuran ya kalah karo daging. Tapi masalah iku senajan rapate bergizi niku cocok ra tau mencret katik kesak ya ora sampai saat ngono lho. Jadi aja sembarang kudu wong luar negeri, gampang silau dengan luar negeri. Pikiran bloh apa ora ngono lho. Cintailah produk-produk. Cintailah produk-produk Sutojayan ngono lho. Rada plong to ngene iki. Alung rabi wong bangsa Lindaya Karangsono ngene iki lho. Ya senajan wajahe biasa-biasa rapate ayu. Wong jenengan ya rapate ganteng lho. Perkarane karo ora kok ayu to kurang ayu. Imbange iki lho kufune. Lan niki sirah pitu dilalah kono ya kopiah ukuran pitu padha Jawane. Jadi rapopo lamun dilokne ustad-ustad Jawa rapate ngalim, ra masalah. Melok kiai pribumi rapate ngalim, ra masalah. Mas yo rapate ngalim Mas cocok. Rabi wong Ludaya ra masalah. Mas rapate ayu wong cocok padha ukuran pitu. Ngono lho karep kula ngono kuwi. Jadi intine
panggah sing padha bangsane mau. Tapi ora usah ngelok-ngelokne wong sing asing keturunan luar negeri wong yo padha Islami. Cuma tidak untuk dimanuti, sekedar untuk diuhuwai paseduluran mau. Belum nggih? Al-Fatihah. Kula nyetel sekitar setengah menit dengan rungaken model-model ini cocok kangge tiyang Ludaya napa mboten. Yang jelas beda kali Ki Hamzah atau putrane Ki Hamzah. Beliau mengenang masa lampau. Kita mengenang masa lampau. Kita dulu macam-macam yang urusan segala macam. Sampai sekarang saya minta Kapolres semuanya tidak boleh campur urusan keamanan. Gak perlu diamankan, sudah aman. Ngerti? Gak perlu Kapolres, gak perlu Kapolda, gak perlu Kapolri. Ngerti? Gak foto apa-apa. Kamu orang jaga itu sana. Jangan pakai masuk sini. Tak kacau kalau masuk sini. Gak boleh sampai Pak intel-intel keluar dari sini. Kalau tidak saya abrak-abrik. Ngerti? Saya hati rumah. Kalau anak-anak ada mana? Saya hati rumah. Nah. Saya minta dengan hormat, saya minta maaf kepada Habib Rizik. Saya terlalu menggebu-gebu bahasanya. Menyampaikan. Tapi ini demi kepentingan umat Islam sedunia. Merdeka! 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 Ini di dunia ini Indonesia dipermainkan sama orang-orang yang nggak bertanggung jawab. Dipermainkan oleh Tionghoa Cina. Anjing! Laknatullah alaihi ajmain. Keluarkan dari negara Indonesia ini anjing-anjing itu merusak negara dan bangsa kita. Kita Indonesia mayoritas umat Islam. Betul? Takbir! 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 Terima kasih dengan Habib Rizik. Ini suatu kenangan yang sangat luar biasa. Kedatangan beliau ini, saya walaupun itu buku, saya minta ridhonya beliau. Modelnya kayak gini, model biar aku diajarin Habib Rizik. Cing nak macam mana ni, anggap pun saya gak ada apa-apa ni. Tidak ada, yang penting kamu takut sama Allah cukup. Ini sampaian Nabi Rizik bahwa kita tidak usah takut dengan manusia. Manusia tidak ada artinya semuanya. Takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Mudah-mudahan kita mendapat hidayah dan taufik dari Allah Subhanahu Wa Taala. Pejabatnya mendapat hidayah dan kemudian semuanya seluruh pejabat negara Indonesia mendapat hidayah mulai dari presidennya sampai bawahan menjadi hidayah. Saya keberatan kemarin ada salah satu lurah yang mendatangi kita bilang pakai perizinan dan pakai pemberitahuan. Tidak pakai. Ini majelis rutin tiap bulan. Tidak perlu cek, tidak perlu pemberitahuan. Maunya saya mau apa? Tak berabrik sama saya. Paham apa enggak? Saya enggak ada yang saya takuti kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Ini saya muliakan Habib Rizik yang luar biasa. Ini akan kita berikan untuk baca doa dan insya Allah kita yakin berkatnya beliau Al Habib Muhammad Rizik bin Syihab, doanya kita ini semuanya mendapatkan hidayah dan taufik dari Allah, dan yang pastinya pasti semua yang hadir dalam ini atau yang mengikuti streaming akan selamat dunia sampai akhirat dan akan diangkat derajatnya oleh Allah SWT. Yang susah hidupnya insya Allah dimudahkan rezekinya, amin. Yang dulu repot belajar ilmunya menjadi ulama il-amilin. Ulama jangan jadi ulama isu yang jual duit. Anjing, jual duit. Ulama. Kula takon, modele beda napa padha kalih Ki Hamzah? Beda napa padha? Adem pundi kalih Ki Hamzah? Cara kon milih pundi? Nah, kula mboten meksa lho ya, roh dhewe lho ya. Jadi tumbas kopiah sing bikinan Ludaya piyambak mawon. Tinggi niki pas ngono lho, sirai 8 kopiah yo 8. Lek produk luar negeri niku iso-iso sirah 6, kopiahe 10. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النار بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار وحجابا وإلى الخيرات كلها إلى وإماما اللهم طهر قلوبنا وقري عيوننا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا واشف مرضانا واقض عنا ديوننا وبيض وجوهنا وفرح أحبابنا وخرب أحسادنا وشتت شمول أعدائنا وأمتنا على دين الإسلام وانصرنا على القوم الكافرين يا من أجاب نوحا في قومه سخر وحبب لنا قلوب الناس يا من سخر نهر النيل لعمر ابن الخطاب سخر وحبب لنا قلوب الناس يا من سخر الجبال وألان الحديد لداود عليه السلام سخر وحبب لنا قلوب الناس يا من سخر الجن والنملة والريح لسليمان عليه السلام سخر وحبب لنا قلوب الناس بحق إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين اللهم جبريل عن أيماننا وميكائيل يسارنا وإسرافيل أمامنا فمن تكلمنا إليه قضى حاجتنا ومن رآنا هابنا ومن نظرنا إليه أحبنا نحن جميعا وإخواننا من لجويو ومنكر ونكير امنع تحت كعبتنا وكعبتهم هذا شر الفتنة شر المصيبة شر النفاق شر الظلم شر الخيانة شر المكر شر السحر بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين آمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته